sang roh suci subat ing jagat nalika paksih awang-awang wungu kang tertib dening kayu sajaratil muntaha ya kayu purwa sejati ya purwa sejati ya sejatine urip mapan wajring langit jengarang api jagat kaya wujud tirta kayune wujud maruta padha wujud dawana maka tining dawana yang maruta harus ngebar sapa padha dados surya candra lan kartika surya dawana makarya dira katempuh maruta kasembuhan dening gawa dadi kang pinastan bumi bawana ya jagat gumelar jagat numpak sinaraja lemah lepung sarining bumi sinirat tirta amarta sandiwangi ini tombro makhluk kang sampurna bagus warnane tuhu ingkang sinebut sang yang manu ya sang adam pastane padunungan cipta nalar lan pangerti indriane mepaki prasaane ngrenggani lancik wanyane mangsa kala jenengan paring kang jodoh saka ceklek igo atrane meteng gotra makhluk wanodya kang ayu warnane berbisik babu Puskur draka saling jagat-jagat bumi gunung desa Tadirjo Adam kala tumurun ing bumi neraka manungsa saketi kurang sawiji Abil Qabil Sita Damsik Daliah Semara Santo ya Sanggang Sis Sang Yang Sis Putra Sang Yang Rocahya lan Rasa Sang Yang Rasa Putra Sang Bang Menang Sang Yang Marputra Sang Yang Tunggal Sang Yang Tunggal Ayu Sang Yang Giri Rototrah Tumerah Ambawani itu tadi tuh cari terkait gelarang diri dalam itu mama yang sanggalu mangke engkau gitu negari satu gadar binomos dosoi kata matan buya mapan aneng negari liman dawi jo negari Hastinapura pantes lamun kinarya purwakaning kondo negari dumati saking ulung-ulung bancaran sinwa sinapin itu benawi bumi subur pacitan sumaro sadengah kang tinanggur nangkar tumakar kawurian tadi pratono purong mengimbangi gunung biru diberi lestari langkuh langkung lamun tinanti janmo saprojo sampun saseng tembang gampih saking koyok pinoyok yang wodo winodo kang nakono rajeneng mokal kaprabawari kang astopo saraning rojo ngastina ingkang menang hajat juluk Prabuana Joko Pitana Jaya Pitana Suyudana ya Duryudana uga katelah tri pamansah angger dari suta desta rasta atmaja ratu ingkang widak bumi mersudi jejenging perlatan anggung hinurung drajate tiase maweh arum budi pramanto kacek ratu agung kineringan ing sasamaning urip Supradini lamun ginunggung yang ring jajahan pimbanging sakatok kaya serati datana penutip pinggel kanggo pengcarita lujuane sajuga sinata paramya siniwa ing dhuwuring balir amber mlapar pisane para nayaka dening patih mantri wasisaning raja ingkang menang astori sang patih Harya Sekuni ya Triganta mati Sita permana Dartono suara di walang aisip Rupuragatan ibah Sami ronotan lumampah Didemik pasuakan kaprabawan ngikut dibangik sang mo prabu karono Sudah sino kumrawung usi ingkali Kelasi terekan suat ngasono tomak bukul tulilah towo Puniko pendirko yang sukolimo Paran koro yang mestino Dan yang durno yorosi kumboyono Pendito ingkang sampun getung tapane matur semet ini butas kanwe Barandene kang radi kepiring wingkih nggih mlenggaipun ingkang rope ngamunggo narmati karto basusena sinabuti utak linggahe Raden Arya Karta Marma Barandene kang lenggah jejer wonten kasaripun Sinata nggih merupa putra kinasih saking Sinata inggih patinipun Pangeran Pati Lesmana Mandramara dereng matur dhateng samya sumewu kadadak engger kang sakosidha sedaya para nayakane praja sami rawuh kaya ndoyong-ndoyong pancak sujining pendapi
Dojo minggah sedanipun geniro sang Prabu geniro ngacarani pangantikane kan dereng kawula sing latih. Oh
Panatine kula takon matur pun bapa menika nyuwun limo. Sowan kula kabiyantara wonten ngarsanipun Bapak menika tansah pinaringan kawilujengan karaharjan awit saka pangestunan Paduka. Ini kula aturaken kapatipun kami nuju. Nggih, sampun kula tampi tangan kalih mugi. Puja pangastuwa kula pingatur wonten ngarsanipun Kirana Prabu Trisno Matu nggih. Inggih kula-walaken kula nabi bapa dahar kapedo kali bapa dami mahono bagya kanduran kula waturi lekaengan bayu. Nggih. Mboten kirang sekeca anggen kula. Lenggah wonten ngarsanipun Paduka niki kula pun saksakan kaliyan Yai Sempuni. Bupati Pati Karno Bupati Pati Karno Yai Prabu pasukan pun kami merawat iki para dene Yai Prabu maturaken pambagi para sampun kota kanthi tangan kalih lume berek pemangkonan dados no rakyat tingkang wong sulit panandika puja pangestu tekan sedepun Yai Prabu Trisno iki Prabu maturaken panjenengan kula pamit mugian dados no bagya kaleksanan isun waturi lekaengan prayogi. Oh iki kesaken dawuh paman hari kematian di wonten wonten ingkang adawu becik Pratama Laksana usul paman inggih sinuwun sowan kula ngabiyantara wonten ngarsanipun sinuwun anak Prabu menika datang kilas tinggal menapa kula tansah niku dawuhipun nggih anak Prabu awit kula menika katelah warang kalane napa kula iki sampun ngawat-ngawati Yai Paduka wonten pagelaran sinuwun menawi wonten lepat yagung pangaksama kula nyadong dherekaken kathah menawi anggen kula minangka warang kalane napa ing negari asli menika trep menggayuh penggalih sumangga kula paring pidul natar ora paman wis ora kang jiwani mungguh laku wabet marang jeneng ingsun malah jeneng ingsun ngatuke gumanipun marang ini wis kaya jenengan nanti terus tertampu bakal nampa laksana panjenengan ingsun iki wis tak lumbungan prayoga iki arep marang lumbungan prayoga kok iki tak dawuh Bapak Prabu Rama Prabu kula ingkang putra ngaturaken sungkem pangabekti Rama panandene dinten menika kula nderek suwan ngabiyantara wonten ngarsanipun Kanjeng Rama Yogen para petis tak topo pangestu utakono inggih Rama matur nuwun Rama panandene Paduka menika sampun paring pangestu dumateng kula yo sing penak kula terus sampeyan aku bakal rembug babakan apa sing kok kapake marang para sesepuh para punden berarake inggih Rama kula derek dumateng dawuhipun Paduka Bapak berbantu napa lone sekolah kok dawuh sinuwun dari kalangan mereka wonten suwijining wangsit ingkang kula tampi awit saking menika kula badhe tak yenaken dumateng Bapak berbantu mila badhe kula aturaken Paduka pinanganten sinuwun
sapa kok paring dawuh kang teka badhe kula midhangetaken ingkang teka kula dalunanipun ingkang andadosaken duka menika sajak menika nandhang kirang mareping penggawe iki Prabowo dene sak mangke kula badhe matur parepo kula bermantul nggih semoga Hadra Ekan Usbeton sinten kemawon ingkang saged kacundhukan wujudipun wahyu menika ing tembe burine saged nurunaken ratu pakuning rat tedah kumerdhak rah kumerah tangkal kumakar wonten ing tanah Jawi ngantos ing wah, wajib mitur podo pada atur sinten ingkang pernah kacundhukan wujuding wahyu. Menika menawi saking pamangke kula menika boten panungsanipun ingkang badhe nuwun menika sedaya menika saged nuwun nek wahyu menika pilih jampa nanging titik saking ingkang kula tapi nalika kula menika amasutaka mangsa semeti nuwun sing Bathara menawi ingkang wenang nampi wujuding kula tambah iku menika teksih sampo nah ada satu kata sinten menawi putra kula sapa menika pantes napa menika pantes sangat
Menika putra paduka lagi telah sabtu akro. Lah, kula iki sarujuk sanget menawi nak nggih wis kono mandra kumono menika gandhahe panerma kepengin gayuh wujudipun wahyu kok nanging nggih ngaten putra paduka menika kedah tarak brata wonten ing pasetran Banda Mayit kanthi sarana menika Sutapa wonten ing pasar Banda Mayit mriku ugi saged kinambilan rokae dados sejanipun saged kacobaan wujuding wahyu ingkang kawastanan kula Prabu menika kados pundi nggih topo menika nggih menawi topo menika nedha napa mboten apa wae iso mangan iki topo ki pirang-pirang dina ki mung cakep silok terus yo ora mangan ora ngombe waduh lalek pinten kula menika mboten mangan lan ngombe langge kula langge ngombe koyang menika kang dibuat masane prihatin ya prihatin dia kepengin gayuh wahyu gayuh kula tetep tarak brata prihatin tegese kudu naleni wetenge nempet dahar lawan cegah lawan ning dadi kula menika mboten mangan mboten ngombe suwene ana ing pasetan Banda Mayit nganti aku nampa wahyu lha nggih panjenenganipun mekaten. Lah lek panjenengan menika mangan ngombe ngono mboten dipun wasani tapa lah menika. Menika mboten tapa nek dipun wasani drembok. Aja kaya ngono lho Kakang. Mestine kowe iki ayo ngerti dhewe len kaya ngger Lesmana kuwi ngerti. Esuk wae jam 5 ngono ya wis njaluk sarapan. Ora kandhani. Tuh. Engko delo meneh jam 8 ngono ya wis njaluk jajan ngemil. Jam 10 engko ngopi sak rokoke lho jajan. Beduk tengange ngono kae engko terus mangan meneh. Balik terus engko apa terus piye? Lho, pancen enggak yo kanugrahane aku tuh ngono kuwi. Nah, sago nggih. Nggih kula sagah waton kula menika dipun kancani kalian Eyang Pate Sengkuni. Wah, aja suwatir. Aku yo mesti melu ya. Dipun derekaken Eyang kula menika tarak brata wonten pasetran Banda Mayit. Ya, ora mung aku, engko tak grekake. Menika paman-pamanmu kabeh iki Karata Marma, Dursasana, Citraksa, Citrakti kabeh para prajurit engko nyiwer ana kono. Lek topo ning tengah alas wedi ana kewan galak. Engko lek dicokot macan piye? Betul, kula jaki mengke. Kula jaki. Lah ning kono akeh nyamuk, aku golek dicokot nyamuk terus piye? Aja kuwatir, pun kula betakne autan mengke. Lah ning kono ana ing alas gledekan aku golek dirubung semut piye? Alah. Wah, sang bocah. Piantun mereka nggih ngaten menika lari juni. Saben dinten menika urip enak mangan enak ngombe legi. Turune ana ing babut permadani cara saiki diarani spring bed lho. Ngono. Saben dina mambu wangi ora tau sreget ana perut kebonan. Wah. Nek ya kudu bacari ngono, bon kula ingkang tanggung jawab Kakang Kumbayana. Panjenengan sagah nggih kula dherekaken. Aku manut kula nderek Eyang. Wis aku nggih inggih.
kowe kang kudu bisa kacundhukan wujuding wahyu Cakranirat iben kowe bisa nurunake ratu ning tanah Jawa. Inggih Rama, kula nderek Rama, kula sampun kepengin wahyuni. Lho, apa wahyuni iki to? Wahyu nggih, wahyu. Pun kula nderek. Bapak Baturna pun sagah menika. Anak kula pun Lesmana. Nggih, menawi katen nggih daya-daya menika dipun bidalaken menika. Adicune. Iya kakangku bayana piye tutna. Tutumu si Lesmana Mandrakumara iya ngestaken dawuh paman. Paman Hayya Sengkuni ora sah dadak kesuwen nggawa bekelan piranti sak cukupe kanggo ngetutake laku jantrane anakku Lesmana Mandrakumara tedak tapa ning pasetan Gandamayu wis tak pengestoni budal dina iki. Inggih ngestaken kula dinta mangke badhe tata bidal dhateng pasetan Gandamayu wis budal ngertutna paman Arya Sengkuni. Inggih Rama, kula nderek nyuwun pangestunipun supados anggen kula tapa menika mboten luwe. bingah sanget paradene anak kula putra kula pun Lesmana Mandraguna sampun kersa bidhal dhateng pasetran Gandamayu ning paduka pun ngantos nikahan. Oh inggih Ger, kula tetep mboten kamitegan dumateng putra paduka, tetep kula awat-awati saking katebian kula angkang amesu tapa. Kartomarma Kakang Adipati nggih wonten pengitung ingkang dawuh kula nyuwun paduka ugi nderekaken lampahipun Paman Patih Arya Sengkuni. Inggih ngestaken dawuh Yayi Kartomarma jeneng sira ugi dawuh para kadang-kadangmu ndok niki ngestaken dawuh Koko Prabu kepareng kula badhe nderekaken lampahipun Paman Patih Arya Sengkuni. Yen pancen kaya mangkono kaya wis ora ana dawuh maneh mula pasewakan bakal tak bubarake mula ayo nuwun dhateng purbaning Gusti ingkang kawasa supaya lakune Lesmana Mandraguna bisa kalis ing memala sembata kang sineja gayuh wujuding wahyu Cakranirat pasewakan tak bubarake kanthi hambalapak.